Kumbara nangga, kumbara nangga. Buta Pandhawa tata kati wisaya. Oh. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indra Sasara Maruta Bawana Gana Margana Panca Bayulan Marayang Om Wisikan Magulingan limo Wisikan Magulingan limo Kaya putar sombadong badong pam Kanjeng Patih Harya Sangguni pripun anggen kula kepengin ngayonaken inggih menika sederekipun anem Sinuwun Prabu Duryudana inggih menika Dursilawati napa dipun keparengaken kenging menapa kula kok dijak mriki niku kenging menapa? Mangerti ya Ngger. Kowe entuk ngrabi Dursilawati ning ana ya kuwi mau gawene dhisik. Sapa sing iso ngrabi Dursilawati yen iso mateni marang Bratasena. Bratasena mati kowe rabi marang Dursilawati. Kula kumbara nangga saking gari ing pasir gemelar nyagai kula sakah mateni Bratasena lajeng Bratasena dateng pundi rikalemban samangka Bratasena ya kuwi mau golek kayugung susingane ana ning alas Tribasara saurunge temeka alas Tribasara Bratasena patenana sendika ngestake dawuh lajeng kepareng bidal becang mlawa ora ketang ngenteni colok lintang sambung obor ambatan pundak Budalodana semengko. Sendika ngestake dawuh, Patih. Patih dol brenggi. Wonten dawuh sinuwun. Krik lampit drungkat kimpul gajah gelar singa barong rajek mesi Jaka Bela dipateni Bratasena. Sendika. Ayo budal. Yo budal.